Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngene iki ngaos derek ngel. Suhu politik niki anu Indonesia niki mulai yang ngetanget kuku ngoten lho nggih. Lho nggih, mulai yang ngetanget kuku. Cara kompor ngoten cek kompor bakso sian. Cili urupe. Nah, menen pun nek pun anu nek pun suwe-suwe ngoten biasae tahun-tahun sing pun lho nggih. Mari ngoten kompor niku, kompor sego goreng niku lho. Wah, jos, wah, mimpun. Wah, nek karepe Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, karepe pemilu niku adem ayem mawon karepe. Iku lho matur dan mboten ngoten dan saken Thomas engke. Tomase topole nggih kepengin kebahagiaan. Lho ya nopo rega. Kulo belani sampean derek kulo gambi gaberan ambe Pak Kapolsek garep. Karepe Pak Kapolsek Pak Dan Ramil adem ayem. Lah Tomase kebahagiaan nopo ning terus sampean ngoperi kulo piro wae ngoten. Tuwa-tuwase kulo didu ambe Pak Dan Ramil Pak Kapolsek iki ya nopo. Mboten derek guyon nggih guyon. Ditemeni ya matur suwun nek ngoten ya. Masalah kok di Pak Dan Ramil Pak Kapolsek ci abote ambe masyarakat ini lho kok ci ini asal buruan piro sine ngoten nggih kok ci padahal ki bayarane ki pas-pasan pun sak niki ngaji derek nggih masalah engko nek pun anu niku kompor jos kompor napa jenenge kompor niku lho soko goreng nek pun kapar mari ngono gak manfaat. Waduh, wis gak rido. Niku mulai kompor jos, niku kompor sego. Lho apa namanya? Nek mboten cair nggon. Ae ngoten. Nggih Pak Dan Ramil kapsek. Meneng mandan meneng wae. Ngarep kula niki kata Thomas lho niki nggih kepingin bagian, Bun. Bun. Kula tak ngaji. Gusti Allah wonten gender riyadus solihin. Nomor 686 didhawuhaken hadis. Gusti Allah damel bumi dina Sabtu. Gusti Allah nggih donya niki 6 dina derek. Mboten moro-moro kun fayakun nggih kaison fi sittati ayyam maknane 6 dina. Nek gak ngoten gak ono proses niku mungkin dina paling ono hikmahe. Adi Gusti Allah nggawe bumi dina Sabtu. Pun niku. Gusti Allah ndamel gunung dina Ahad. Dina Minggu gunung diwujudaken niku. Adi enten paling ono dina. Gusti Allah ndamel wit-witan dinten Isnin. Wit nopo mawon niku dina napa wau? Senin. Gusti Allah ndamel barang sing gak disenengi dina Selasa. Nggih diwujudno bareng sing digreget niku nggih diwujudaken provokator nggih diwujudaken pokok pundi bareng sing gak diwenehi niku dicukulaken pas dina napa Selasa mila sampean ana wong utang disemayari sahur di dina Selasa alamate gak nyaur lho pun ngoten lho pun ngoten iku dina anggara niku kok ngoten nggih utang dhuwit cak piro 150 juta terus nyaure kapan Selasa iki wis dina anggara iki ngoten Selasa semoyo tok wis niki kata-katae nggih pun dimanaken derek tapi nyatane nggih ngoten kitape gak ono tapi kok ngoten napa nggih masalah dina Selasa pun apa barang sing gak disenengi niku didamel dina Selasa. Nomor gansal Allah ndamel nur dina Rebo. Adi nur niki cahaya dina Rebo. Mari ngoten nomor 6 Allah ndamel dabah kegermetan ula kewan nopo mawon kewan-kewan ula sak piturute kelabang sak piturute niku pas dina dina napa? Dina Kamis ngoten lho. Dina napa? Lho dina Kamis niku Gusti nomor 7 Gusti Allah ndamel anak Adam pas dina Jumat. Gusti Allah ndamel Nabi Adam dina Jumat. Pas
Adi niki pitung dino nggih ya. Pali ana dino palian. Nek donyane 6 dino, pas wayahe anak Adame pas dino Jumat. Pali ana dino Ahad, Isnin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Lho, umpama sedino dino Ahad tok, dino apa rek? Minggu. Meneh-meneh minggu man, mosok minggu terus. Emang nakipan terus gini gini ya, ya nopo are. Kabeh niku enten hikmahe, kabeh niku enten prosese. Panjenengan sugih ngeten iki, gak ngono-ngono sugih ngoten. Asale dadi kuli sampean niku. Kuline Pak Kaji, boros suwe-suwe-suwe mareng ngono nebas dhewe suwe-suwe jeragan sugih mbon. Mboten moro-moro sugih. Nggih mboten derek. Masih kula biyen ya gak moro-moro kiai. Nggih mboten kiai niku berangkate teko Gus dhisik. Kula kaitane Gus ngoten. Soale kula nek kiai ke Mbah Rudin, masyarakat nyeluk kula Gus, wabe. Dangu-dangu bapak niki sedo. Bapak sedo niku lho nggih seneng nggih susah kula niku. Bungah kula niku ha iki munggah grit aku engko. Ngeten lho. Kin dhisik ta pun rame-rame sampean nggih. Bareng ngoten nggih. Susah kula nggih ditinggal bapak. Bunga kulo, kulo naik grid. Wah, bapak begitu sedo, kulo diculuk kiai mbon ngoten lho. Ini ku enten enten anune, enten apa jeneng wae. Ya, atuh kali Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, kaitane iki dadi anak buah suwe-suwe komandan, mosok moro-moro komandan nggih mboten. Iku berangkatnya tuh gini, saudara. Pun pahaman ini ya. Pun tak, pun mantun dan ini. Pun ngoten pun nyabar politik po oh, sampean ki. Pun ati niki mindset daya niku enten proses harus sadar ndak sadar. Nggih harus sadar moro-moro dadi gubernur, moro-moro dadi presiden. Nggih mboten ngoten ana proses e. Ana sledingane, ana anune. Ngoten nggih. Ana pitna-pitnae. Ngoten. Lu ngrameno situasi ada jenenge pesta demo. Rasi ana ngarepe Pak Danamil Pak Kapolsek adem ayem wah men koyo apa lah Thomas gak kebagian kene ya gak sing arep kula niki arep niki rupane ya napa no, areng ya masalah pun sing penting kedap paham lho derek nggih kedap pahami nggih mulai rame gak kula niki etok-etok meneng mawon niku 5 tahunan niku pun mboten kena dihindari sing penting walaupun kok tipi tetet tuwet panjenengan kula suwun adem ayem pun paham nggih pun kula pro Pak Kapolsek Pak Dandamil ya napa iki pun muga-muga tetep kabul sedaya maksude Al-Fatihah Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin.